dalam kurung sak mungso-mungso. Beli di ini, beli di. Nah, dibukti welas den ora melu. Dadi ngaji iki ganjarane iki ngungkuli salat sunat 1000 rakaat senajan mung 5 menit. Terus sing jelas wong ngaji iki ya padha wae karo wong sedekah maem ning wong 1000. Dadi aweh mangan maring wong 1000. Aku ya ora njur wujude ning donya sesuk ning akhirat, misal kiwa tengene do kelaparan iso aweh keluargane iso aweh. Ya wong ngaji padha wae karo wong aweh mangan wong 1000. Terus yang jelas Gusti Allah ki nyekseni sahidan alaiya, nyekseni karo wong sing gelem ngaji. Terus dilirik ning Gusti Allah. Nah, Gusti Allah ngelirik karo wong sing gelem ngaji ya. Otomatis jelas. Nah, terus secara hadis yang Ustadz Thorik Kemo sering diwaca, orang yang menuntut ilmu, semua makhluk yang ada di dunia dan di lautan, alam dunia lah, daratan dan lautan, mendoakan kita, memintakan ampun supaya dosa-dosanya terampuni. Jelas wakeh banget lagi ngitung jangkrik sing muni ya wis akeh poning tambah iwak paus sak anane nang jero lautan do nyuwun ngapura maring wong sing gelem ngaji kan sebanding dengan salat sunat 1000 rakaat atau apa tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Libtiha imardhatillah li tahsil maqasidina li talabis salamah wal barakah fid dini wad dunya wal akhirah bi syafaati Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim Humma ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dadi nek tawasul khusus Kanjeng Nabi pertama, dadi tawasul sing dikirim pertama kuwi khusus Kanjeng Nabi sebelum lain-lainnya. Kanjeng Nabi tok ora iso digabung keluargane. Dadi terkirimnya suatu doa pertama ya Kanjeng Nabi, ora oleh dicampur keluargane lah. Yang kedua, Husanillah hadrati Nabiyil Mustafa Sayyidina wa Habibina Syafina wa Qurrati A'yunina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi alihi wa sahbihi wa suwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti ajma'in. Sa'ulillahi lana wa lahumul Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Usanila hadrati musannifu hadzal kitab Fathul Qarib wa nafa'ana bihi bi ulumihi fid dharaini amin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina usan ila hadrati syahina simbah Kyai Raden Munawir Abdul Razak, simbah Kyai Ali Maksum, simbah Kyai Rifqi Ali, simbah Kyai Hasan Bisri, simbah Kyai Ali Zain, simbah Kyai Abdul Hamid Pasuruan, simbah Kyai Barokah Musawa, simbah Kyai Ibrahim, simbah Kyai Jamuji.
wa ahli silsilatihi wa ahli silsilatihim wa usulihim wa furu'ihim. Sa'ulillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina Bismillahirrahmanirrahim. Sak mongso-mongso iki ngajine detail, sak mongso-mongso sewaktu-waktu. Sak mongso-mongso Mbah Musone, sak mongso-mongso Mas Robah kuwi mau bisa suci ing dalem wektu nekani hajat, ing dalem wektune nekani hajat. Dadi kae Mas Robah kuwi yo nek awakmu ngising ngeden ngono lho. Bolongan metune tai kan metu sithik kae lho. Sing njaba. Lah kuwi engko nek wis metu taine mlebu meneh. Lah kuwi kudu suci, kudu bersih. Dibersih tenanan, sing penak nang kali, nyemplung. Ya nek nganggo shower, nganggo kuwi ya buang hajat. Ngeden ning WC. Lho jaman saiki wong ngising karo ndodok ya kangelan, isone karo jagong. Malah buang hajat kebanyakan memakai WC duduk, tidak menggunakan WC yang jongkok. Saiki ya model-model karena ketika buang hajat dengan jongkok sikile do semutan apa kepriye. Wis saking akeh penyakit. Mergo wis sesuci orang hati-hati. Fatasiru mongko dadi apa basuh Mas Robah. Dadi iku min dohiril badani, setengah saking jabone badan. Dadi termasuk anggota badan paling luar. Iki Mas Robah anggota badan paling luar harus basah dulu. Sawise rampung Mbah Musonib mertelakake ya dadi iku min dohiril badani, setengah saking jabone badan. Sawuse rampung Mbah Musonib mertelakake sing pira-pira perdune adus. Perduke ya wajib apa yang wajib dibasuh. Sawuse rampung Mbah Musonib mertelakake pira-pira perdune adus utawa syarat wajib adus. Pira-pira perdune adus mongko nuli tumandang malih Mbah Musonib mertelakake pira-pira sunate adus. Dipun pertelake klan pandika adus sunat kuwi adus apa wae ngono lho. Apa saja mandi yang disunatkan. Wa sunanuhu utawi pira-pira sunate adus iku al-husli ayil husli. Wa sunanuhu utawi pira-pira sunate adus iku al-husli tegese adus. Wa sunanuhu utawi pira-pira sunate adus ayil husli tegese sunate adus iku satu asya'a ana 5 pira-pira perkara. Endi rupane 5? Mana? 5 perkara itu mana? Ditanyakan. Atas miyatu sakwiji maca bismillah. Sunat maca bismillah ketika mau mandi, mengguyur seluruh badan. Wal wudu'u lan kaping pindhone sunate adus iku wudu. Nah, tadi bismillah wudu dheset. Nah, tingkae oleh wudu kuwi mau kamilan hale sampurna. Dadi nek meh adus bismillah wudu dheset. Ora mung asal adus gebyar-gebyur ngono kuwi ora. Ning sunate adus ki ya wudu. Tingkae oleh wudu kamilan hale sampurna. Sampun tegese wudu sing sampurna ya saka niat dugine basuh sampai membasuh telapak kaki sampai kaki. Qoblahu ing dalem sadurunge adus. Wayan biya lan becik niat bihi kelawan wudu sapa al-muhtasilu wong kang adus. Niat sunatal husli ing sunate adus.
qayyide intajarroda lamun persepen apa jinabatuhu jinabahe man utawa jinabahe wong persepen nganil hadasil asghari saking ngilangi hadas kang cilik misal jelas batal wudu lagi sunat wudu ya jelas lah jarang melanggengkan wudu dadi wong ke sing seneng wudu aja bola-bali ngentut ning ora wudu. Nah iki wong sing apik seneng nglanggengke wudu. Ilmu yang diterima itu ilmune bangsa al-anbiya utawa para malaikat. Dadi nampa ilmu kebagusan diterima sebab dengan keadaan wudu. Lha nampa ilmu awake ya ora suci kotor sing mlebu ya ilmune bangsa dajjal utawa bangsa iblis seneng nyampur aduk perkara apik lan perkara elek senajan pinter ngalim ning ora duweni adab lewat ngarepe wong sing luwih tuwa ya glang-gleng dadi oleh nampung ilmu dalam keadaan tidak suci lah tur ya orang ngerteni karo ngalah ngasor ngapes ngasor ngalah ngagungake tiyang sanes wong wajibe wong kuwi dadi wong sing ngasor sing seneng memuliakan orang lain ya ora mung saka penghormatan ning ngladeni mangane wae ya wujud menghormati orang lain ana wong susah ya diwongke lah seneng ngewongke wong aja pisan-pisan duwe ilmu kok ora seneng memuliakan orang lain jelas santrine goblok kabeh wong gurune ra iso ngormati wong liya kok santrine ya bodoh teke do diblatungi sing ngasor tenanan ngasor aku iso gawe sekolahan megah masjid njur iki kabeh iki kudu jasaku mergo kekompakane panjenengan sedaya masyarakat wis dadi masjide utawa madrasahe utawa nggon ngajine langsung diumumke nang kabeh santri jamaah utawa masyarakat niki sedaya sing panjenengan bangun niku sanes kangge kula napa malih kula estu mboten wantun ngakoni nek niki jasane kula niku mergo jenengan sedaya diwakafake dilegawake karo masyarakat karo sing gawe dadi urip kuwi uripe diwakafke karo Gusti Allah seumur hidupku aku duwene nyawa duwene tenaga kabeh diwakafke berjuang ning dalane Gusti Allah oleh berjuang nang dalane Gusti Allah ya akeh carane dadi pengusaha sing eling sedekah seneng nyekolahke cah yatim ya wis warna-warna carane uripe atine tumuju nang dalane Gusti Allah mlaku kuliah ya niate golek ilmu ngerteni ilmune Gusti Allah kabeh ora ana ilmu sing kudu agama ngono Bismillahirrahmanirrahim wayan wiya lan becik niat bihi kelawan wudu sapa al muhtasilu wong kang adus Taurat dan niat adus wudu dhisik Nurung tahu ya, biar rampung. Niat sunatal ghusli ing sunate adus. Qayyite intajarada lamun persepen apa jinabatuhu jinabahe wong man persepen nganil hadasil asghari saking ngilangi hadas kang cilik. Wa imrarul yadi lan kaping telune sunate adus iku nglakokake tangan ngalama ngatasé banyu silaimah wa salat kang tumeka apa ma ilahi maring tangan bayane minal jasadi nyatane nggauta badan wayuk baru lan den ngibaratake ngan hadzal imrori ando saking ikilah lafal imrara apa bidalki lafal bidalki maknane
gauta maknane nggosoki utawa gebegi utawa kuwi lho basane apa nek kuwi ngosoki gauta badan ora mung diusap-usap ning digosok. Nek jaman riyen wong tuaku lek ngedusi aku nganggo tepes digosok kae. Serabut kelapa nggo gosokan, nek ora nganggo kuwi nganggo watu. Mesti nyangking watu digosoki awake. Padahal ya wis bersih tapi tetep digosok. Mergo niru sunate adus. Ngilekake banyu kuwi. Wa muwalatu lan kaping papate sunate adus iku nuli-nuli. Sing urut sing tertib. Wasabaqo lan wis dingin apa maknane muala fil wudu'i ing dalem babe wudu. Dadi saka dhuwur tekan ngisor nggawa tangan tengen gosoki riyen terus tangan kiwa. Wa taqdimul yumna lan kaping 5 sunate adus iku ndinginake utawa dhisikake nggawa kang tengen. Baik, sebab kanan diutamakan min siqaihi saking iringan lorone man. Wal yusra ngalal yusra ngerekake nek ngerekake kan memiskinkan, ngeriake ya kan ngerekake kan kere dadi wong sing kere ya miskin. Ngalal yusra ngeriake ngatasé gauta kang kiwa. Nek ngerekake kan memiskinkan, disangka koruptor apa dimiskinkan. Dadi wong urip kuwi ya sing lumrah, aja seneng sambat karo wong liya. Maksude nek seneng sambat kuwi ndadekake kere, wong seneng sambat terus, jaluk terus dadi gampang kere. Ning seneng aweh wong seneng aweh senajan ra duwe bondo kuwi ndadekke wong kuwi amale akeh. Dadi prinsipe wong ki seneng aweh senajan ra duwe bondo. Ning ya sing diwehke syukur iso hasil keringet jerih payah sendiri nganggo dalan sing halal. Apa nek dalan sing ra halal ya diwehke kabeh ngono. Ora urusan misal ngirim paket wis akeh ora usah dipangan cukup nggo udut wae ngono iki. Bismillahirrahmanirrahim. Barang sing ra jelas ki cepet enteke iki duit setan pangan iblis. Ya sing mangan ya menungso, sing golek menungso, setan karo iblis sing nyambut gawe. Tapi ya belajarlah wong perjalanan urip. Bismillahirrahmanirrahim. Wa baqiya lan masih tesih min sunanil ghusli saking pira-pira sunate adus apa umurun pira-pira perkara madkuratun kang wis den tutur fil mabsutati ing dalem kaul kang wis den beber diperjelas dalam kitab-kitab fikih baik Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahhab kuwi menjelaskan sunate adus ya ngono kuwi kaya mau sing dijelaske. Minha iku tetep setengah saking umur at-taslisu utawi ngaping teluni wa ngaping teluni dadi oleh nyiram oleh mbasuh ping 3 wa takhlilu sya'ri lan sunate adus nyela-nyelani rambut. Iki cetakane ya kudu Fathul Qorib njelaske sunate adus ana 5 ning terakhir ana takhlilus sya'ri lan sunate adus nyela-nyelani rambut sing dawa sing dikuncung sing gondrong. Jaman riyen wong gondrong kuwi rambute dawa duwe sanad mergo kuwatir tiap dinane rambute rontok, nek rontok difatihai siji-siji dikumpulke rambute dawa disisiran tiap kapan bengi apa awan dikumpulke dilebokke kresek. Kok nek wis akeh setahun apa 7 tahun dikubur didongani dhewe belajar ngubur jasate dhewe.
Kene wong dhisik saiki ya wis nggo gaya-gayaan dikira ampuh, dikira sekti, tiru kiyaine keramat, gondrong. Lah wong tiru gobloke, ora tiru ngilmune. Akeh wong berpolah salah merguru gurune iki gondrong ngene iki. Gurune aneh-aneh, ya ditiru ya tiru aneh, tiru goblok ora tiru ngilmune. Wong kiyaine gondrong wis mergo ngerti ngilmune lho, kowe gondrong ra iso adus junub ya malah dadi ngalangi saeng ibadah ora wudu. Terus iki merguru karo kiyaine gondrong, santrine tiru-tiru gondrong. Kiyaine iki adus junube sempurna lho, kowe adus junube ra sampurna, dadi oleh ibadah, oleh ngaji, oleh salat terhalang sebab junub, iki repot. Malah gus-gus padha seneng gondrong iki. Wong jelas rambut gondrong kiye ora jaminan mandi junube sampurna ngono lho. Aja tiru-tiru, kecuali sing ngerti ngilmune. Nah, kowe mergo rambut gondrong. Haza utawi kila ya wis cukur genah cendhek adus mesti teles. Angel adus junub nyemplung kali. Haza utawi iki iku faslun ana anggit pasal sakwiji kang bakal hadir ing dalem penggali Mbah Musonef. Ngibarate fasal wal ikhtisalatu utawi pira-pira bismillahirrahmanirrahim wal ikhtisalatu utawi pira-pira wal ikhtisalatu utawi pira-pira adus sifate adus al masnunatu kang den sunatake iku sab ngata asyara ana 17. Dadi sunate adus ki ana 17. Apane khoslan aduse? Endi rupane adus, rupane 17, endi rupane 17 ki nanti diteni adus sing sunat aja pisan-pisan adus ora kanggo gawe mung biar biur. Rupane ndi rupane 17 hoslul Jum'ati sawiji sunat adus ginawe nglakoni salat Jumat. Lihadiriha kadhe wong kang nekani salat Jumat. Ki mes Jumatan adus sunate. Lah aduse iki ra kudu mes Jumatan ning sause salat subuh isuk tangi turu adus subuhan lagi saurunge bar salat subuh atau saurunge salat subuh adus diniati nggo nekani salat Jumat ya dadi. Tapi nang kene dijelaske aduse wong kang nekani salat Jumat kuwi mulai badhe subuh. Isuk dihadiriha kadhe wong kang nekani salat Jumat. Ya bener adus kuwi mau sunat kadhe wong kang nekani nglakoni salat Jumat. Wa waktuhu tapi utawi wektune adus salat Jumat iku minal fajri shadiqi minal fajri shadiqi awit saking metune fajar shadiq. Fajar shadiq apa? Subuh kae kan. Subuh fajar ling sirip fajar shadiq kuwi ya wektu sahur lah subuh ya adus. Wa khoslul ngidaini lan kaping 7 sunat adus ginawes nekani salat riyaya loro. Rupane ngidaini alfitri sakwiji riyaya Idul Fitri. Wal adha lan kaping 7 riyaya Idul Adha. Iki wis belajar khotib urung Den? Ngesuk Idul Adha dadi khotib. Dadi aja kaya wingi lah ngisin-ngisinaken nang pondok oleh khotib kaya wong belajar tajwide oleh tegas dadi khotib. Nggo nggaken khotbah iki kudu sing jelas. Angsitu fasma'u ati'u rahimakumullah. Sing jelas kabeh. Masa ya kaya takbirane misal yaumul Idul Adha ngene wa harrama syam wa halala ta'am sing jelas kabeh.
sok ditulis aja nganti ngisin-ngisini lah wong. Ya wong 10, lek wong semasyarakat ya diguyu pondokan ngendi Al-Qusairi wah wis randayani. Dadi ditulis wayat khulu lan bakal manjing apa waktu hadal khosli wektune ikilah adus ginawe salat riyaya loro iku binisfil laili tetep kelawan setengah wengi. Dadi mulai adus sunat aduse dina riyaya loro Idul Adha karo Idul Fitri iki mulai sepertelune wengi atau tetep kelawan setengah wengi waktu tahajud kowe diniati adus sunat. Wala jaman dhisik kepengin uripe sukses tiap jam 1 wengi setengah meh tahajud kowe salat adus tobat terus nglakoni salat sunat. Wono ora ditinggal uripe mulya ya sugih pangan, sugih ilmu, sugih bondo nek gelem nglakoni. Lah sebab adus tobat kuwi nggo nglebur dosa-dosa sing wis tau nglakoni zina terus nglakoni dosa karo wong liya. Wis pertelu wengi aduse. Niati adus tobat krana nglebur dosa-dosa sing wis nate dilakoni, nobati perilaku. Kuwi ndadekake gampang rezekine. Nah iki ngaji kok mulai jam ber waktu jam 12. Mergo ngapa jam 12 tekane subuh iki wektune malaikat do mudhun. Ora mung malaikat Jibril senajan nek nganti teko pahame wah ya wis pahame para malaikat. Dadeke ngilmune manfaat. Ora mung manfaat. Iwake lho sing nang banyu ndongake njaluke ngapura prilakune dhewe sing wis werna-werna lah wong golongan sampah dhewe. Golongan uwuh wis ra kanggo nang masyarakat, ra kanggo nang agama dadi sampah agama. Ya wis gelem ngaji siji loro wong loro ya niati tobat. Dadi wong sing mulya yakin iku. Nomone Fathul Qorib pengarangnya jelas jamin selamat di dunia akhirat nek gelem mempelajari hukume iki. Nah, tadi aduse setengah wengi. Wal istisqa'u lan kaping telune sunat adus ginawe nglakoni salat istiqa utawa njaluk udan. Undang bakar menyan apa-apa lagi salat istiqa, salat njaluk udan. Saiki wis pakai kecanggihan teknologi mengalahkan metode alamiah, menggeser alamiah. Tapi wong Gusti Allah Maha Adil, sak karepe Gusti Allah monggo kabeh kersane Gusti Allah ya carane oleh njaluk udan nganggo salat istisqa. Ae talabus saqiya tegese murih udan, murih ke golek njaluk udan, murih udan minallahi saking Gusti Allah. Wal khusufu lan kaping papate sunat adus ginawe salat gerhana lil qamri atau lil qamari kaduwe rembulan. Gerhana rembulan adus kan ada teropong diperkirakan prediksi cuaca lho, prediksi kaya judi kaya nomor semua bisa diprediksi, kadang meleset kadang tepat. Iki hati-hati orang yang suka memprediksi ya kowe utek-utek judi. Sing jeneng judi ki saking gampange jenengan jagongan jalgo tekeke monine ping pira, ping 5 apa ping 6. Wis dijenengi judi. Lho tambah-tambah kok sugih melarat, sugih kere melarat. Engko terakhir monine apa? Sugih. Nah, secara tidak langsung kowe wis nglakoni judi walaupun ora pasang 1000 nembus 9 juta misalnya. Nah, iki judi. Tadi dihilangkan
otak-otak judi. Judi 378, 78 judi dan penipuan kuwi wis dadi siji. Ora ngapusi yo judi. Ngapusi nggo main slot, nggo depo top up wis model-model iki. Sing seneng adus tobat wae mari. Bismillahirrahmanirrahim. Wal kusufu lan kaping 5 sunat adus ginawe salat gerhana. Lisamsi kaduwe srengenge. Gerhana matahari kan paling beberapa menit. Rung tahu kan salat gerhana? Alah, salat wajib ya ora dilakoni, salat sunat. Kok nek wis ngerti ilmune gampang iki belajar sih. No wayahe kok gelem salat. Seneng salat ki ngeri. Salat kuwi iso dilakoni karo jagong, karo turu, karo bahasa isyarat. Berarti ana kekasih Gusti Allah ya salate 24 jam. Lah kok ngomong kelas wali, misal yang terkenal kuwi Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga seolah-olah topo nang pinggir kali sak suwen-suwen pertanyaannya berarti enggak salat Sunan Kalijaga lho. Lho salate para wali iki kan wis di luar syariat. Bisa sholat itu selama 24 jam. Ya, apa ya sholat mung jengkelat-jengkelit ngono kuwi. Ada hal-hal yang dilakukan sholatnya. Sholat ahli hakikat wis ngeri. Jagonge yo sholat. Wong ahli makrifat kuwi turune jagonge ngadeg wis mlayu, wis tekan ngendi ora. Ora iso diapusi. Ning diapusi matur nuwun ngono. Motore diseleh digade, monggo nika tesih wonten setunggal malih. Nggih kula beto nggih digaden malih. Nika tesih wonten mobilen mbok ajeng dibeto terus ning uripe tambah blangsak sing ngapusi. Nah, iki wong kelase ahli amal soleh, ahli makrifat, ahli hakikat, golongane kekasih Gusti Allah. Hati-hati karo wong sing jelas ngamale juga hati-hati. Wong kae seneng bungahke wong, apik karo wong, seneng nulung, ikhlas. Kuwi yo hati-hati, senajan diapusi gampang ning yo bahayani nek ngapusi. Lah saiki kiyaine diutangi ora geblek santri model apa. Bulet mumet kluyuran sing digoleki kiyaine niate melu ngaji. Wis dikenal ngaji, ngobrol karo kiai ini tembung utang. Nggih. Oleh utang nggo urip ngono lho, nggo keluargane nek nggo ngrewangi wong do tobat mungkin ya bisa lah. Tapi kok nggo pribadi lagi sing repot. Mergo ngapa males nyambet gawe. Ya wis pedomane gampang, salat ngaji nyambet gawe. Wal khoslu lan kaping 6 sunate adus min ajli khoslil mayyiti saking arae ngedusi mayit. Den tau ora ngedusi mayit Den? Aja muncak ana wong wedok mati wis tegawa kesempatan terakhir memandikan, bisa memegang seluruh anggota badannya. Saya cewek ayu. Ya enggak seperti itu. Tadi misal teko takziah sampai meh takziah kae berangkat takziah mandi dulu. Muslimang kana iku sunat adus senejan anane mayit saknajan anane nekani mayit wong kang muslim. Berarti jenazah sesama muslim, takziah sesama muslim wis sunat adus. Au kafiron utawa iku sunat adus saknajan anane mayit iku wong kang iku sunat adus saknajan anane mayit wong kang kafir utawa kafir. Wong kafir ku ya takziah, aja ora takziah. Ketika ada kematian ya sing cepet
ndang mangkat nggodhog banyu apa nekoke akuane apa nekoke berase sing go mangan apa tuku rotine. Aja ketika ada undangan pernikahan atau ulang tahun mangkat dhisik dhewe. Oh, iki salah karena di situ tempat orang bahagia, tempat orang poya-poya. Enggak, ya jarang lah ngomong ngrasake. Ini wujud syukur kita ulang tahun, tiup lilin ini itu. Wis terus pernikahan kita pesta wis nganggo gincu, nganggo ora salat duhur, ora salat asar mergo ngladeni tamu. Wis kadung dihias, lho kok ditekani wong ora salat. Ono wong bojo kan dihias kan nganggo bojone iki nganggo lipstik didandani Pak anu apa kabeh lah di lah kowe wayahe duhur tengane asar tetep isih ana tamu apa ya ndang raup adus wudu ya ora wong kuwi. Tapi nek acara kematian harus paling utama. Teko dhewe njukut pacul asu kowe mbiyen uripe ngono gaekno kuburan sing jero. Ya ora karo nesu-nesu. Wis iki mati tek kuburan aku mangkat dhisik dhewek kubur kowe tak itek-itek. Ora model ngono kuwi ning karena sunat adus mergo neka takjiah utawa mangkat kubur gaweke menempatkan layaknya seorang muslim mengantarkan ke peristirahatan terakhir. Kuwi bedane Den aja esuk nang omah ana hajatan apa semangat banget ana wong mati aku wedi lah molah ora metu. Harus datang di paling awal. Wal khoslul kafiri lan kaping pitune sunate adus wong kang kafir qayyide iza aslama tatkalane manjing Islam sapa kafir. Sunat dadi mualaf setelah masuk Islam ke sunat adus. In lam yajnub lamun ora junub sapa kafir fi kufrihi ing dalem kufure kafir. Lah lamun ra junub lha wong bar kawin karo pacare mergo pacare wong Islam nang hotel njur pengen mlebu Islam dalam posisi junub. Iki kepriye ya kudu wajib adus ya wajib adus udu sunat adus. Berarti kan saiki kakeh seneng karo lain agama, asale wong Kristen utawa beda agama oleh sering fitness, sering nge-gym, kan seksi-seksi. Lain agama, beda keyakinan. Bukan beda keyakinan, kita sama-sama yakin saling mencintai. Urusan agama bisa dinego, kan bahasanya ono kuwi. Kalau keyakinan kita sama, lah itu nyatanya beda agama. Agama kan bisa dinego. Kamu dulu yang Islam apa saya dulu yang Islam. Misal cewek sing sugih dari non muslim, aku ikut Islam dulu, tapi nanti ketika kamu kere ra iso nyukupi kowe melu Kristen ya apa melu non muslim ya. Nah, murtad akhire iza. Dadi patokane wong sunat adus mergo mualaf. Ning nek dalam keadaan junub kowe ya wajib adus udu sunat. Lha apa ana wong mualaf kok dalam keadaan junub saking akeh mergo ora ngerti masalah dus junub. Terus iki bar micetan mergo ceweke Islam enggak mau ditinggalkan, ketika diputuskan malah bunuh diri, wis aku melu Islam wae. Mualaf lah wajib adus kok mergo junub. In lam yajnub lamun ora junub sapa kafir fi kufri ing dalem kufure kafir. Alam tahid utawa lamun ora haid sapa al kafiratu kafir wedok. Berarti seorang perempuan non muslim kafir
masuk Islam utawa mualaf kowe ya sunat adus. Ning nek mualaf jangan sekali-kali dalam posisi haid. Tapi ya misal sudah mantap sabar nunggu haidnya selesai. Wa ila lan lamun ora junub utawa lamun ora haid wajaba mungko wajib apa al ghuslu adus. Wong adus apa al ghuslu aduse wong kafir ba'dal islami ing dalem sawise mlebu Islam. Fil asahi ing dalem kaul kang luwih sahih. Loh, non muslim apa boleh masuk ke masjid? Ya boleh, masuk Islam aja boleh, kok masuk masjid enggak boleh. Oh, aku Kristen Mas, iso ora mlebu masjid? Oleh, wong mlebu Islam oleh kok mlebu masjid ora oleh. Wakila ya terus Gus Dur dakwah nang gereja itu gimana? Tuhanmu aja itu bersahabat dengan saya, apalagi saya masuk gereja, siapa yang enggak memperbolehkan? Ya bahasa wong seduran. Nek bahasane wong biasa ya wis kafir, dibeat, dibaptis mung lambene tok ya ngoceh-ngoceh terus. Wakila lan den dawuhake apa sing den dawuhake yaskutu bisa gugur apa aduse wong kafir ing dalem sawise mlebu Islam. Qayite ida aslama tatkalane mlebu Islam sapa kafirun wong kafir. Wal majnunu lan kaping 8 sunat adus wong kang edan. Wal mughma alaihi lan kaping 9 sunat adus wong kang ayan. Qayite oleh sunat adus iki kepiye ida fakon tatkalane sadar sapa karone wong edan lan ayan sunat. Dadi nek wis mendem terus ngumpruk sadar wis sunat adus sing adus. Ning ora sadar didusi terus-terusan 5 kali sing ngedusi niati muga Gusti kula ngedusi si A mergo edan muga jenengan paring bersih jasmanine syukur tekan rohanine Fatihah didusi biur sesene mari engkone wis sadar eling sunat adus dhewe niat adus dhewe. Qayite za fafa afaqon tatkalane sadar sapa karone wong kang edan lan ayan. Ingat isi wong edan sing digawe-gawe ya akeh. Wong siki kedanen duit, kedanen wanita melalaikan ibadah, ya sunat adus sawise sadar asem. Aku teleponan, video call, visi malah visi telanjang PAP. Kan edan mergo lali wektune salat, malah sampai junub. Iki wong edan rupa-rupa. Wong edan ki warna-warna. Ana sing kedanen jabatan, kedan iki jane ya sunat adus kabeh sawise sadar. Masalahe ora sadar-sadar. Sing dadi masalah wong edan warna-warna kedanen ngingu ayam, kedanen pengen duit ndang akeh, kedanen wis pokoke edan lah dunya iki gawe edan. Mataul hurur. Dadi bahagia ning tipu-tipu, dunia tipu-tipu. Ya kuwi mergo isine wong edan, uga wong iman kan. Dunia ini penuh sandiwara, penuh tipu-tipu. Julukane ya wong sing padha edan kuwi kedanen dunya, kedanen bojone wong, kedanen kedanen minuman wis warna-warna lah edan. Ning diomong edan yo ngamuk. Diomong kowe siki kowe iki kedanen wanita. Susah orang yang sedang jatuh cinta sangat susah dinasehati. Rumangsane bener to mergo wis derajate edan. Gila jatuh cinta. Angel dinasehati. Ora kelingan apa-apa seorang yang jatuh cinta. Wis angel. Tapi ketika sudah didapatkan ya asus blek mung ngene iki tok kan akhirnya kan sadar adus. Walam yatahaqqaq lan ora dadi
nyata walam yatahaqqaqa lan ora dadi nyata minhuma saking karone wong kang ayan lan edan apa inzalu metu mani fa intahaqqaqa mongko lamun pertelo minhuma saking karone wong kang edan lan ayan apa inzalu metu mani. Apa ana wong edan kok metu mani? Ya jelas lah. Kae wong edan wong wedok ning gila nang shelter ditontonke film porno iso metu mani kok. Apa maneh dicoba dirangsang tetep metu karena sing edan ki uteke udu nafsune. Kan ana kalane wong edan kuwi uteke ning ana kalane sing edan hawa nafsune. Nah iki warna loro, uteke edan apa hawa nafsune edan. Nek hawa nafsu dirangsang misale wong edan tetep bisa merespon, tapi ketika otaknya yang gila nah iki susah dinasehati. Tapi nek hawa nafsune ya tetep merangsang balik. Karena tubuhnya kondisi sehat. Ngono. Nek sing edan hawa nafsune ya otaknya tidak berpikir. Aku ki belum kamu sahkan, udah nggak apa-apa kita cicil kredit dulu, anak dulu baru nikah. Ya aku ora ngerti kok nek wis bojo ora bisa duwe anak kepiye jal pegatan. Jawabane ngono kuwi. Bajingan. Wong lanang ki wateke loro nek ora bangsat ora bajingan ya bencong. Tadi kita coba dulu, nanti kalau kamu hamil berarti teruji kita nikah, tapi kalau nggak hamil kita berpisah aja, karena ketika saya sudah menikahi kamu mengeluarkan banyak materi kok ora duwe anak-anak ngringsang uripe. Terus sengsara aku lah. Iki bahasa wong-wong sing bahasane iki licik, otak licik utawa welut dikai oli wis lunyu banget. Jan alek nek. Welut dikai oli. Ya bahasane ngono kuwi. Tapi bahasa manipulasi. Spekulasi manipulasi. Ya nek meteng tak nikah ora ya wis. Bismillahirrahmanirrahim. Ngerti hukum fikih ya sesuai aturan. Izalu metu mani. Wajaba mengko wajib apa al-ghuslu adus ngala kullin ing atase saben-saben sewiji minhuma saking karone wong kang edan utawa lan ayan. Wal ghuslu lan kaping 10 sunate adus wong kang wal ghuslu lan kaping 10 sunat adus sapa wong nang di nginda iradatil ikhrami ing dalem nalikane ngarepake ikhram wala farqa lan ora ana perkara kang bedoni iku maujud fi hadal ghusli ing dalem ikilah sunat adus padha wae ikhram sunat adus baina balighin ing dalem antarane wong kang balih wa khairihi lan liyane wong kang balih wala baina majnunin lan ora ing dalem antarane wong kang edan wakilin lan ora ing dalem antarane wong kang duweni ngakal. Dadi ana wong perempuan wong edan ki diculik, dimasukkan ke rumah, dikunci kamare, dikai mam, digarap, maksudnya ya disetubuhi. Wong saiki wong nom-nom do edan ya akeh kok. Maksudnya edan sempurna jan ilang akal. Saiki kan edan mergo putus asa, mergo diputuskan kekasihnya edan terus ana sing nyedeki wis dari aku wis suwi ora tau kawin, ana sing nyedeki terus dicedeki, sing penting bisa memuaskan hawa nafsune. Ya kuwi edan hawa nafsune, akale yo melu edan. Ya kaya bengi kae jam 3 tuh sate do metu posi-posi lelah
wis lelah, gelisah, ya akhirnya nyate. Wala baina tohirin lan ora ing dalem antarane wong kang suci, wa haidin lan ora ing dalem antarane wong kang haid. Fa ilam yajid mongko lamun ora nemu sapa al muhramu wong kang ihram ora nemu almaa ing banyu yen mengkono preja besarat tayammama mengko becik tayamum sapa wong kang ihram. Wal ghuslu lan kaping sakwelase sunate adus sapa wong liduhuli makati krana mlebu ing negara Mekah. Mlebu Mekah ki adus limah khromin kaduwe wong kang ihram bihajin sebab ibadah haji. Ana haji Jabal Magnet ki lepas setir naik bis wis mlaku dhewe iki jenenge Jabal Magnet. Ana ziarah jemput di Mas teng Mekah. Ajeng tindak haji napa mboten pengen telik makome Abu Lahab. Apa sih ya telik musuhe Kanjeng Nabi dhewe. Telik Kanjeng Nabi kok gampang mergo wong sugih. Aku mangkat ning Mekah ning sing tak jaro iki musuhe Kanjeng Nabi. Ora kok iso-isone ketemu Kanjeng Nabi kok dadi musuh ngono uteke nang endi dijaroi musuh. Nah terus wis oke nembe wani sowan Kanjeng Nabi. Haji. Ana kancaku ki wong duwe perusahaan sugih. Tak kira meh haji nang ndi Mas? Mangkatlah nang Mekah apa. Jaroh haji ternyata. Ngomong haji malah ke telik makome Abu Lahab, telik makome apa? Abu Jahal ditiliki kabeh. Lah Bu Ali disambut megah banget nang keluargane dikira haji tenanan wah. Anu nyuwun sewu kula niki teng Mekah mboten haji ning mung kepengin ngerti musuhe Kanjeng Nabi dadi jaroke nang gone Abu Lahab karo Abu Jahal lan musuh-musuhe kabeh Kanjeng Nabi gua-guane. Lah iki ya udu haji wisata ngono. Yo esuk ton ngarep haji. Bismillahirrahmanirrahim. Wali mayyiti walil wukufi lan kaping 12 sunat adus sapa wong bi Arafah sebab nginep ana ing Arafah. Nginep pitasi'atil hijjati ing dalem tanggal 9 kaduwe wulan Dzulhijjah. Tanggal 9 Dzulhijjah kan puasa Arafah. Tanggal 10 puasa Tarwiyah karo puasa Arafah. Nah, tanggal 9 puasa Arafah. Iki wong kok Islam kurbane sampurna kurbane wong Islam, sampurnane kurbane wong Islam kuwi nglakoni puasa Tarwiyah karo Arafah. Sing nyembelih juga harus puasa Tarwiyah karo Arafah. Mergo Kanjeng Nabi kuwi dadi utusan kanggo bangsa jin lan menungso lan rahmat bagi seluruh alam. Njur apa sunat korban cara pelaksanakan ibadah hewan kurban ya sing nyembelih karo sing mangan daginge kuwi kudu puasa Tarwiyah karo Arafah 2 hari. Misal kok enggak puasa nyembelih hewan kurban kowe padha bae nyembelih sesajiane bangsa jin, korbane bangsa jin. Lah nek mangan hewan kurban kok tanpa puasa Tarwiyah karo Arafah, padha wae mangane dadi lantaran memakan hewan kurban dari bangsa jin. Kuwi ngono kuwi kaidahe mula kudu puasa Tarwiyah karo Arafah. Sebab Kanjeng Nabi diutus kanggo bangsa jin lan menungso kabeh dadi rahmat seluruh alam. Ngibadahi umat Islam ya sing sampurna, aja nganti oleh ngibadah kecampuran bangsa-bangsa jin diregoni ngono. Nek iso ya bangsa jin ki makmum karo menungso. Ya sebab imam kok menungso ki dadi khalifah, imam semua makhluk. Umat menungso ki dadi khalifah.
Qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Dadi menungso ke takdire dadi khalifah. Khalifah kuwi sampurna ngilmune, prilakune. Lah dadi cerdas uteke, cerdas atine, cerdas prilakune. Uteke mikire cerdas, atine cerdas, senden Gusti Allah, prilakune ya tetep hasile kuwi temuju nang Gusti Allah. Ora gawe kafe, nggo karaoke, kan perbuatan yang tidak menuju pada Allah. Misal gawe kandang pitik, nduke nggo wasilah dibayar, nggo ngempani wong sing wasilahan, ya kowe kan mlakune gawean kowe tumuju nang Gusti Allah. Berkah uripe. Nandur lombok sing temen. Lah misal gagal ya berarti ora temen karo Gusti Allah. Wis to ngene iki ora temen wis ngandel wae. Tapi ya Allah nyatane ya Allah ning ora sempurna mung gawe manfaat untuk beberapa orang. Iso gaweane itu, pekerjaan itu sesempurna mungkin. Dadi nek urung rampung aja ngalih. Nek gawean urung rampung ngalih ya nyilokoni kancane. Dadi ketempuan kabeh lho. Kuwi ciri-ciri wong sing imane temen, pekerjaannya tidak akan selesai. Jenengan ngapa nang Al-Qusari Mas? Aku ki diperintah guruku kon melu ngurip-urip Al-Qusari. Ya mung manut guru ya diperintah ya dilakoni. Sebab mlakune kudu tumuju nang Gusti Allah. Ya ora pikiran oleh golek duit kepriye apa kepriye. Ya tetep golek duit ning carane beda. Harus fokus. Aja diduakan niat karo Gusti Allah, aja diduakan. Pacar diduakan ya wis ribut. Oh wingi sayang-sayang karo aku, siki karo kae lah. Iki dadi ribute. Apa-apa yang diduakan ya repot, kecuali kaki harus dua berjalan mlakune ora bareng arep mburi, nek mlakune bareng kaya pocong menculat sih ya nek mlakune bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Walil mabiti lan kaping 13 lan kaping 13 sunat adus sapa wong krana ginawe nginep di Musdalifah ana ing Musdalifah. Esuk telik kono ndonga pengen dolan. Wali romjil jimari lan kaping 14 sunat adus sapa wong krana ginawe balang pira-pira jumrah. Balang jumrah ibaratnya kaya mbalangi setan. Asalasi kang kaping 3 uli balang jumrah, oleh balang pira-pira jumrah, oleh balang pira-pira jumrah fi ayami tasyriki ing dalem wektune pira-pira dina tasyrik. Hari tasyrik hari yang diharamkan untuk berpuasa. Asalasi kang 3 sak mangsa-mangsa wong kang balang pira-pira jumrah lan nginep ing dalem wektune dina tasyrik kuwi mau sunat adus. Bayastasilu mongko becik adus sapa wong liromyi krana ginawe balang jumrah. Kula yaumin ing dalem saben-saben dina minha saking salat. Apane khosalan sunat aduse amma romyu jumratil aqobati anapun utawi balang jumroh aqobah. Lho sunah haji wis tekan kono kok nggawa bali watu lho. Dadi jare aku rindu pada Mekah pas lempar jumroh watune digawa bali. Oh dimpeni kon baleke. Ora usah aneh-aneh, tidak usah mencuri yang bukan membawa
harta yang bukan haknya, benda yang bukan hak miliknya nggak usah dibawa pulang ketika di tanah Mekah dan Madinah. Nemu dompet ya ora usah digubris. Tapi ketika kita di tanah Mekah atau Madinah, atine iki ndonga terus karo Gusti Allah, Gusti, kula mung butuh jenengan ngapurani dosa-dosaku, mung butuh kabeh mlakune kula panjenengan ridhoni. Aja kok weruh emas sekilo disak langsung. Kok weruh kalung tiba disaut, ora usah. Ora usah mengo-mengo kecuali atine zikir gumantung senden karo Gusti Allah. Ya akeh wong Jawa jare ngalap berkah kok bali nggawa watu lempar jumroh. Ya ana fi yaumin nahri. Ing dalem dina sembelihan. Fala yahtasilu mongko ora sunat adus lahu kaduwe sapa wong kang lahu kaduwe wong kang balang jumroh, sapane dicoret kowe. Fala yakhsilu mongko ora sunat adus lahu kaduwe wong kang balang jumroh li qurbi zamanihi krana parke utawa cedhake mongsone balang jumroh. Nek wis waktune balang jumroh tidak cukup waktunya ya ora disunatkan mandi. Min ghuslil wuqufi saking sunate adus ing dalem waktune wukuf. Wal ghuslu lan kaping 15 sunat adus sapa wong lit tawafi krana ginawe tawaf as-shadiqi kang bener. Ditawafi kudumi kelawan tawaf kudum yaiku tawaf penghormatan maring Baitullah. Dadi tawaf shadiq, tawaf kudum kuwi tawaf penghormatan pada Baitullah. Wa ifadati lan tawaf ifadah yaiku tawaf ngelilingi Ka'bah kaping 7 ana arah kiwa. Dadi tawaf nek nang Mekah kae mau diceritake dari kiri ke kanan. Tawafe ngelilingi Ka'bah kaping 7 ana arah kiwa, mlakune arah kiri. Mergo mengembalikan energi, mergo mengembalikan semuanya kegiatan, tenaga, nafas, hidup, nyawa kepada Sang Pencipta, dikembalikan semua. Nang Indonesia mlakune wong kan terus jaluk nampani. Wada'a lan tawaf wada yaiku tawaf minangkani kanggo perpisahan Bali. Yang sekarang kita tawaf wada aja ya. Tawaf wada apa sih? Aku diam di rumah untuk menyambut perpisahan selamanya. Putus jebule celeng banget sini. Jadi bahasanya tawaf wada. Kita sampai di sini dulu ya yang. Emang kenapa saya mau tawaf wada? Tawafnya nang rumah meneng mengurung diri karena tidak punya pekerjaan. Mengucapkan perpisahan. Aduh, apa malah tawaf wada ditinggal mondok ngono lho Den. Nanti perpisahan. Al-masnunatu kang den sunatake. Bismillahirrahmanirrahim. Wa baqiyatul ikhsali lan sak keri-kerine adus al-masnunatu kang den sunatake madkuratun tur kang wus den tutur fil mutawalati ing dalem pira-pira kaul kang wis den beber. Haza faslun. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ar-Rahmanir-Rahim. Betul kok ya?